namanya siapa? Alimuddin. Andi? Alim. Alimuddin. Yang keras. Madeprono. Madeprono, aja madep aku. Saman munggah kate lapo? Nggih, mboten napa-napa ngetes mawon. Oh, ngetes mawon. Nggih. Ngetes apa, Nak? Rene, saman kepengin ngetes apa? Selawaten nggih. Mboten napa-napa, kiraa mboten napa-napa. Nggih, saged. Wah, iki lho. Dene wani tenan ngetes mawon. Saman munggah kate lapo? Mboten napa-napa ngetes mawon. Lah nek kae kan perkara dikon lujeng. Taha tutetitok tok. Nah iki kan pengen ngetes. Ayo cobi namine sinten mau? Alimuddin panggilane? Alim. Alim sekolahnya kelas pinten? 3. MI nggih. Nggih. Kelas 3 MI. Mangke nek pun lulus MI nerusne ten pundi? Pondok. Tenan. Nggih. Nyapa kok pengen mondok? Nggih. Bosen ten napa jenenge rumah, boten enten koncone, enakan mondok. Bosen ning omah gak ana koncone, enakan mondok, rungokno. Wong kancing wedi lamuk sing kangen ibu, wong ibumu yang ngono mbok kangeni. Nah iki lak pinter alim iki. Ning omah kate lapo ya li, karuan ning pondok oleh barokah. Sekolah ning pondok ya luwe hebat. Nang sampeyan nek gedhe meneh cita-citane pengen dadi apa, Nak? Kiai. Oh, dadi kiai. Menengo, kon menengo, menengo kon. Nek timbangane kowe bengkel ngono kuwi. Nggo mermak untu bareng ngono kuwi. Iki lho pengen dadi kiai alim, jenenge wis Alimuddin kok. Heh. Enak ta dadi kiai iki menurut sampean enak? Nggih, enak mawon sih. Enak mawon sih. Nyapa sampean kok kepengin dadi kiai? Nggih, napa jenenge? Nyebarno ilmu ten bocah-bocah niku mawon. Nyebarno ilmu ten bocah-bocah. Saged gawe pondok. Oh, sing nakal-nakal ngene iki perlu disebari ilmu. Ben gak error ngene-ngene iki. Nyebarno ilmu ten bocah-bocah saged namel pondok terus napa meleh sing banter lim sing banter ben krungu wong-wong bahagiakno orang tua bahagiakno orang tua terus apa maneh dadi kiai enake ayo nipun niku mawon niku mawon ayo jajal saiki mau jere pengen ngetes mawon ayo kori jajal tak tes kori sik ayo liyane meneng ayo. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Nggo iki jajal. Halo, ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman wallamal Qur'an khalaqal insana 'allamahul bayan. Tes-tesane sakmono ae.